Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Mak Regini keluarga sederhana. Ini seperti biasa ya pemirsa, lebaran keempat. Jadi wes kembali seperti semula pemirsa ya. Iki dino mak arep masak ikan asin alias pedo. Kali Pak Ekon ngerengsengno pedo pemirsa. Jare blenger, jangan lodeh dan lodeh. Jadi yo tak masakno pedo, tapi mae pengen rongseng apa ngoseng kangkung pemirsa, dikasih apa terong, soalnya kok nek tak kelasem mesti ora kepangan. Jadi nih tak oseng karo ngroseng pedo pemirsa, rengseng pedo ya pemirsa ya. Ini pemirsa bumbune cukup bawang merah, bawang putih, tomat mentah, cabai hijau, cabai merah. Berhubung rana cabai hijau sing gede, mae tak pakein cabai keriting. Terus iki maknya arep ngoseng kangkung. Tak putih pemirsa iki sambel mae jek sithik. Mau tak kasih terong. Wis lagi pedone siap untuk digoreng. Goreng. Wis mateng. Minyaknya. Sayurnya udah hijau pemirsa. Jadi inget ini kita potong kecil-kecil biar gak kepanjangan minyaknya biar sedikit. Sarangan ini bang. Sudah tak cuci pemirsa. Kilo deh tak mangkok. Mangkok cilik pemirsa. Mak, minyaknya kok hitam, Mak? Iya, iki minyak bekas goreng telur, kacang telur. Jadi biasa minyak nek dienggo goreng pedo kan ya koyok ngene. Langsung warnane hitam. Soalnya iki ya ono tepunge pemirsa. Kosong berambang bawahnya. Seperti geni pemirsa. Bikin sampai layu. Ini wis entekno sego banget pemirsa. Segone sak wakul. Tukang segonya. Dan merasuk. Pedo larang pemirsa 4.000, 2 biji 4.000. Biasanya mau terima 2.000 lho ya pemirsa, goro-goro bodoh jadi 4.000. Wong pengen pedo ya dituku, ora iso 4.000 bos, 5.000. Sudah mateng. Minyaknya jagung pemirsa.
pemirsa, alhamdulillah menu sederhana nih mae wis mateng ya pemirsa. Oseng, kangkung terong sama betul pemirsa. Tuh. Wis kaya ngene pemirsa ya iki lho oblok-oblok. Mantap jiwa. Pemirsa lanjut makan nih pitik. Pitik ben dadi akeh ya pemirsa. Sebelum berangkat neng kali. Soal iki kuwi pemirsa yo. Pirang-pirang dino kawit lebaran kawit sebelum lebaran pemirsa. Sebelum berangkat neng kali makan pitik. Soalnya kiko sekalian mandi neng kali ya pemirsa. Yo dimaklumi banyune ora metu. Mungkin iki nek pas bodo pemirsa banyune mesti ora iku. Ora metu. Dadine pertama mae malah ngantek esuk pemirsa ngenteni banyu. Lalah ngantek saiki ora metu pemirsa. Jadi mbah apa sebenarnya kalir neng kali. Untung pas banyu ra metu ki pemirsa ngantek saiki mak jek duwe stok banyu pame. Dadi iki ya wis ketar-ketir pemirsa soalnya karek setengah genuk merah. Supaya kuwi engko wis entek ya mbah piye. Tuku apa nek ngarani blendungan apa piye mbah apa. Soalnya iki ora nek sing metu. Terus ya ape njaluk banyu ning endi kaya ngono. Biasane udan mak tadoh nggo ngombeni sapi nggo apa ngono iki alhamdulillah tapi cek di stok muga-muga sesuk apa engko sore wis metu ya pemirsa. Wis tak pakani dhisik baru umbah-umbah. Wis jengkar. Maune 10 pemirsa karek 7. Wis disyukuri rezekine akeh sithik alhamdulillah. Suasana di pagi hari. Ini esok kayak ngene pemirsa. Muga-muga suasanane panas. Soalnya mae kumbane akeh banget. Wis kayak ngene. Pemirsa, ternake mae kucing mae pemirsa lho, dimiki. Iki urung resik-resik pemirsa mae. Mau lanjut nyuci baju, nyuci piring di kali. Sebelum berangkat kita sepil dulu kucingnya mae. Kemeriak. Lah iku pitike ya urung dilepas. Wis mapan turu. Urung dilepas, urung dikeruki, urung nyapu, urung apa pemirsa. Wis alhamdulillah pitike ya padha lulut-lulut. Disapu ya pemirsa. Satu-satu heo. Oke njuk mangan iki kok jablas mungguri njuk mangan pemirsa. Yes pemirsa, cukup sakmenae videone mae dina iki ya pemirsa, iki mae arep lanjut tak bulan baleni meneh pemirsa yo arep umbah-umbah. Imang lagi barisah-isah lho pemirsa, banyune angel. Dadine arep tak gone kali kabeh iki mak mbriyut ora iso. Dadine yo sithik eding sing isah-isane tak kumbahi ning omah. Engko kumbane tak gone kali pemirsa yo. Dadine
Ndek iki grimis dadi dalane lunyu. Make gak wani nggawa abot-abot soalnya mletre-mletre kaline ya pemirsa. Wis tak tutup sakmenae videone mae, nek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsane Mae kabeh, minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Mudah-mudahan diberikan kesehatan, lancar segala urusan, wis pokoke doa baik kembali baik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.